status kok isinya gurgalu-galuan nonton reels aja Delok ril marai baper isine. anu sah dulu Kanggo lagune sing Wara Widyawati kae. Wah, sedih terus. lah ning krembis kowe iya nang can iya juga saiki status ning WA barang ngono iki sok marake baper e kadang basa tulisan karo basa langsung ak dhewe ngomongane beda penyampaian barang e iya ora Jani ya Ju, kadang dhewe ngopi kata-katane kadang dipikir nyindir wong liya, padahal ya ora. ayo koyo lek jambul karo lek noto kae Lho. Pengen apa to kae? akeh kan goro-goro status WA intine iki nggon bahas bantuan-bantuan ngene iki anak lek noto iki kok gawe status yang asalane koyo nyindir lek jambul kuwi anjuk dadi rada geseh to saiki Walah, berarti ramen wingane do acung-acungan arit kae lho. iya to Pas nang masjid kae bar salat Id kae njuk do salaman ora ya wong loro kae. wah ora gendang mau posisine ning ngarep terus dhewe ning mburi to kayane kae wong dhewe teko ngarep to kae Padahal kuwi mung saka status WA sing jare anake mau to kae. oh ini saiki dadi geseh kono lak ya malah mirang-mirangke to ayo mulane nek nampa kabar saka WA bareng ya dikonfirmasi karo sing bersangkutan ya ora mung saka muni jarene saiki kabar-kabar jarene iki malah luwih bahaya Ya kuwi ning saka kabar jarene kuwi ya dadi salah kaprah ki salah tangkep. ayo mulane kuwi Ju dhewe nek ra bijak ning nggo sosmed ya mung marahi lut karo tanggane ya ora Berarti kan nek dolanan sosmed kan kudu bijak lho. ya bener Ju saiki nek dhewe nampa saka media sosial tok tanpa ngerti seluk-beluke engko tibae dadi fitnah mah mesake ya ta Anak maksiat. iya makane kuwi Ora men medsos tok, saiki nang dunia nyata iki kan kudu sing hati-hati tenanan. wah kok pinter kowe Ju bar mangan apa e Dudu pite. napa Ju Jangku WA e. Jare meteng. lah Dari masalah kirim. Ayo main. wah kowe iki salah len juga HP Ju ha iki HP ku kok Walah iya, Deng. Dukung channel kami dengan cara subscribe dan bagikan kebahagiaan kepada orang lain dengan klik share. Terima kasih sudah menonton video kami. Bye. ayo mulane kuwi Ju dhewe iki nek ra bijak ning sosmed